dimodif diceperke regane larang. Iki menungso tak ceperke regane gen larang ngono lho. Wong kuwi wae bathuke dikepras ben rodok ceper. Terus ngene iki lagu sing sekirane Mas Agus ra iso sampean ra tau ngrungokne. Heeh, apa? Oh, kowe lagi ketemu judule tok. Apa? Demit kondangan. Lah, tibake cah iki ya enek rambuté ta. Ora apa-apa kuwi topeng kekinian kuwi. Ora apa-apa wong Kok kuwi. mbok banting aku. Ora niken ki halus kok. Wah lumayan. Lah malah ade niken ki. Iki ukuran piro? Ora enak ukurane. Aku nang toko mong anu ndudingi tok tumbas niku aku. Lah kowe iki jenenge sinden lho, disawang wong ora gelem nang kebon kono. Temi kene wae kok. Kok iso? Kedange. Kok. Ya tak bacok aku wedik kekrek. Mas aku. Bok, tung gedang tandang ding, tung keplenyek telek. Iki terusno ya. Terus Aku tak pamit sik. ning ndi? Aku wis disangoni ya ngene. Aku tak pamit. Lah kene gorene tase. Iki terusno ya. Terus Aku tak pamit sik. ning ndi? Aku wis disangoni ya ngene. Aku tak pamit. Lah kene gorene tase. Hei, hei. Hei. Minda poya yen nasib urip lan Sing adoh saka Kediri. Dadi sak ora-orane rene ora ana liya ya kuwi atur panglipur silaturahmi wonten Dalem Agung Pak Nar. Pak Nardi. Pak Nardi. San Ibu Kasih. Sampeyan Oke, warga wonten ing Boto. Lho iya no. Tapi ditimbali genduk niken ngangge spot apa ya niken ki ya. Bali ya Cahayu, Bali. Sampeyan dadi iki joget cara Bali Lea. Cara Bali kula. Kowe sing dadi apa Banaspati apa sing leake aku. Kok Banaspati? Ya leake kuwi. Yo. Cara Bali. Sangka budaya. Niken rawuh sampe Nggih. aja nyatru kudu halus karo niken sebab niken kuwi pawakan Pripun? Putri Kediri. Piyayine halus. Heeh, Putri dadi Kediri ya. ki mbiyen kondang Dewi Kili Suci. Lah kowe dadi lanang Kili Kilen ya kowe. Kilen-kilen Kiri-kilen. Ayo, nduk Oke. niken. Inggih sugeng dalu Papa. Pripun? Wartane pripun Cahayu? Alhamdulillah pangestune Papa. Dalu menika sowan Pak Sunardi. Nggih, leres. Wonten Boto Sidomulya. Nggih, sakmenika bos Bos tebu. bos truk nggih. Ya kejaba truk ya tebu momot truk. Kuwalik, truk momot tebu. Aku Nggih, anggere leres. omongan karo kowe iki mesti tak bolak-balik. Marane uncek teko. Namine Pak Pak Sunardi. Pak Sunardi dalam rangka acara Tasakuran ya kuwi tutup giling karo tutup pok-pokan. Pok-pokan tahu ya, pok-pokan. Pok-pokan iki numpuk tebu ki ning kono. Terus kok dipok ning dhuwure truk gandeng. Dadi dipok-pokan. Nek iki ora pok-pokan nek uncek iki pok-pokan. Dadi soalnya rene iki nyaur utang wis dipoki kedek kapan wae dek. Popokane dangkelan iki lho. Anggonku dangkelan. Malah dangkelan. Oke, Papa. Pokoke tasakuran, buka Iya. apa tutup giling, tutup pok-pokan lancar gangsar muga-muga berkah selalu. Amin. Amin. Nggih, pokoknya dongane nggih sing terbaik. Semoga
Sing penting Pak Sunarto, Pak Sunardi. Pak Sunardi. Pak Sunardi sehat selalu. Amin. Udene Ude Jaya. Oh ya. Mulya. Semoga semakin sukses, semakin jaya, semakin Amin. berkembang. Amin. Terus amin. semakin melimpah rezekinya. rezekinya. Nah, terus sehat kabeh sekeluarga. Ya. Juga kang ibu, ya ki Mbah Kasih, Nggih. ibune Pak Nardi muga-muga diparingi seger waras. Amin. Amin. Boleh kaya wingi Uni. Allahumma Amin. ah jan rumah saku. Dalu menika ana gandengane awake dhewe. Sinten Bapak? Kanca sing udakara ket jaman Majapahit ora tau petuk. Oh. Sinten niku? Uncek iki. Pundi. Uncek roh uncek. Uncek. Mboten mrisa uncek. Ket soremu wis munggah ning panggung mboten sumerep. Nggih, semerep. Endi? Cuma kados setip ngoten ae. Mboten patek ketinggal. Wo- Anu Papa, ini nikannya sakit mata Papa. Oh, ngata. Oh, ya, sakit jadi mata. agak ngeblur-ngeblur gitu. Oh, Kalau ngeblur-ngeblur. kalau Papa kan jelas. Jelas. Ini kan nyawang Papa jelas. Jelas Jelas. koyo Nyawang sinen-sinen jelas, Heeh. nyawang yogo-yogo jelas. Kalau uncek itu mana? anu Oh. nyawang bangsa lembut kan mboten kenal. Oh, mripate rada lara. ndak Lah mbok ya gimana tuyoi. Di mana gitu maksudnya? Oh, uncek nang ndi to? Aku ya malah ketularan ngeblur iki Mas aku. Uncek nang ndi ya uncek. Amin ya Allah, Aku amin, malah amin. ngeblur. Amin. Wis muga-muga ngeblur tenan kowe kok. Wong ana ngarepe kok. Tak beleh Mas. Niken ini anak modern. Nggih. Sinden milenial. Nah, Dadi kudu sopan diparani cah bagus diparani. milenial. Dibagekke. Masa dadi diparani to, Pak? Dibagekke diparani rono ben ora satu karo kancane. Oh, Tahu. jare rada blawur engko ngidak aku malah kok. Enggak. Ngono. Blawura dhek ora gampang idek kok. Paling ya megur carane megur nggih Melenyek. melenyok. Heeh, Melenyok. Heeh. Selamat malam, Mbak Niken. Mas Agus, selamat malam. Wah, Agus sing ngomong iku. Nggih, Mas Agus pas nggih kipot nyawang iki. kula. Kowe kok yo gawe mic barang to Gus kowe iki. Mas aku. Kok iso nang Agus sih? Lho. Sing pandangan ini kan ki nang kono. Tingale kudu salim, Pak. Oh, ngene ya salaman. Ya. Salaman le ben. Salim, Niken. Mbak. Nggih, Mas. Niken. Niken ben ketok Mas salaman. Agus. Salim. Ya, Gus. Wis Gus, aja diumbah tangan iki Gus telung dina Gus. Disaki. Hei. Kok kaya enek gludakmu apa ya? Enek apa? Ya Allah, Papa. Kok enek gludakmu apa lho? Kaya enek pager ngono ae ning kene iki mau. Kuwi dangkal jati ya, dangkal jati ya kuwi. Lah mbok ya dikethok dangkelen radio obong kono lho. Kok iso gak krasa ya, Papa? Ora ketok tenan lho Niken iki. Ora ketok, ora Sesuk ketok. anu ya lek kowe wedak ana ben ketok. Diwedaki putih ngono. Aku wingi kluwedakan rai tok putih kae lho. Kaya empane Tak iki enek cilik-cilik malah suarane wedi. tapi ya ora enek Heeh. wujute kok. Nek krungu suarane tok ta? Nggih. Ora Anu ketok. nyat. Nggih saestu. Iki nyat entut tok. Oh lah iki lho bolane. Wis ket. Bola. Bola apa to? Wong bola. Wah direken. Direken Bola. Rumangsane. direken gateng nek bali barang. Salim sik. Kali Mbek budene ora tau salim. Bude. Bude iki buru-buru gede tegese bocah longgor. Ibu gede. Buru-buru Ayo gede. Kang. Buru-buru gede. Sing semangat ditanggap ning kene iki sing semangat. Nah, Ngadeg. Lho. Oh, tibake ya blawur tenan cah iki. Hei, iki wis pol semene. Iki wis ngadeg kabeh lho. Tak interogasi. Kok iso mek sakmene piye? Wow, gen larang kok regane kok. Jaman saiki lho, wit-witan dibonsai, dicilikke kae kan regane larang. Oh, iya. Mobil dimodif diceperke regane larang. Iki menungso tak ceperke regane gen larang ngono lho. wong kuwi wae bathuke dikepras ben rodok teper. Terus ngene iki Luwih larang. pomo tuku kain ngono wi pirang meter? Aku karo tengah meter iso ngisor dhuwuran. Ampunane ukurane pirang meter iki? Iki aku paling enggak ya 3 meter. Iki 3 meter. Iya, kan soalnya dibebet nih. Kowe iki nyawang apa to, Cek? Kowe iki nyawang apa bolak-balik sing sawang. Jare ini iki lho, Pak. Oh, jarik to. Kok jenengan ketoke meri iki jolan napa pripun lho? Mas aku modelmu ki nyawange kaya tembus pandang ngono lho, Mas aku. Ya itulah yang dinamakan ada kelebihan dan ada kekurangan. Oh, ngono. Kekurangannya ya mung samene. Kelebihannya iso nyawangi ngono kuwi, Pak. Tapi iki pinter lho, uncek ki
Niken. Ya. 3 ping 3 ki piro, Nduk? 3 ping 3. Heeh. 9. 9. Nun cek. Nggih, 10 dikurangi 1. 9. Kowe kok melu-melu niken ki piye ta Ya kowe iki? iya ra oleh lho ngono kuwi. Tak anggap pinter kok terok-terok jawabane iki lho. Dewe. 2 tambah 2 berapa? 4. 4. 5 dikurangi 1 piro, Cek? 4. Kowe kok melu-melu niken iki ta? Melok ra ndek pendirian. Kowe iki wong lanang lho kok mek melu-melu ki piye ta kowe iki? Lho piye to, Pak? 5 kurangi 1 nggih 4. 10 tambah 2 piro niken? 12. 12. Ayo 14 dikurangi 2 berapa? Uncek. 12. Loh kowe kok melu-melu to jawabane kowe iki? Jawabane ora melok-melok wi Kowe jenenge nyontek. nyonto. Kok nyontek pecat? Kowe ora ndek pendirian. Pertanyaan beda itu jawaban ya juga harus beda. Juga beda ngono. Beda. Lah, Nek, beda. Hasilnya ya padha lho. Jajal kowe, takono. 10 tambah 2. Takono ning niken karo aku. 10 tambah 2. 12. Pak Gareng. Apa? 14 kurangi kali 30 juta. Kuwi lho beda. Beda. Kuwi beda ngono. Kuwi jenenge wong Iya, toh. lanang sing berprinsip ngono. 14 kurangi 2 iso Sing penting beda. 30 juta. Wong iki jaman saiki kudu beda. Kudu beda. Walah, mulane caci saiki do Sudah goblok gini aja. kabeh. Sampean kan rada lumayan Jenius. 1 meter kotor kayak enek. Ah. Terus kayak ngono IQ-ne di bawah rata-rata. Iya. Saiki Wong wis jenenge wong memori card aku setengah giga. Kene iki wis kebek kae kena virus kae lho. Iki HP wae piye kaya. Ibaratnya memori. saiki wayahe sampean nyanyi. Nah. Loh, Tapi sing nyanyi ya kono, masa aku nyanyi. gandrung aku tapi Ah. kita harus sejajar. Heeh. Gandring kowe. Gandrung. Apa to, Ken? Bocah iki Golek ceblok guling Gus, bocahno Gus, guling nduk kuwi. Ken. Guling kuwi engko. Salone guling malah. iki lho, golek panganan sak amplokan ameng-ameng nyawa iki lho. Ora masalah wis ya. Ora masalah kepen nganti jiglok. Aku celi wis. Gagar otak. Aku celi. Goceli. Kuwi Agus Nikbot iki pengen dirangkul niken ngono kuwi bejo kowe lho, Cek. Bejo kowe. Oh, Mas Agus pengen dirangkul. Ayo lek ning ngisor mau kan iso ndelok kuwi, lek ning dhuwur ngene kan malah yo iso ndelok. Wah, iya. Asline penak dadi wong dhuwur ya, Pak. Nyang apa? Ngerti kahanan ngendi-endi lho, Pak. Wetok kabeh. Wetok Apa kabeh. ketok? Wah, yo ndas-ndas kaya akeh banget lho. Lah penonton kaya. Mas aku. Kuwi nek kowe nyawang ngarep, nek nyawang dhuwur. Nyawang dhuwur lho. Saya genah. Saya genah. Nyawang isor. Oh, genah banget, Pak. Semeru erupsi, Pak. Bisa iki kok ya. Ya kanca-kanca sing mapan ana kiwa tengen Semeru didongakne kabeh seger waras ya. Amin. Selamat ya karena Nggih. bencana alam wis muga-muga Nggih. alam wis tuwa kuwi muga-muga kabeh manggih rahayu. Rahayu. Yo niken karepe gandrung to sampean. Ya, Ya. Kang. Ayo. Mas Agus. Culno Mas Agus. Ora. Kok lek pomo ambruk ya dek-edok lho sing ambruk. Niken ki modele weh, kasih ngincim pati kok kowe iki. Nek ngendi papan kok arep ngincim pati kowe. Kaya niken awanmu mengke kali muncek to ayah utawa papa. Malah konan kula ideke mengke. Serasa didek sampean tak mati dhewe, santai ae lho. Jan kaya tumo garek mlides ae. Lah comomi ya. Ya coba. Ayo jajal lagu sing sekirane Mas Agus ra iso sampean ra tau ngrungokne. Heeh, Oh, apa? kowe lagi ketemu judule tok. Apa? Demit kondangan. Wis saire rong enek. Kene rong kulino krungu, aku ya rong kulino krungu. Aja ngeculne, sampean kok ceblok. Ora santai wae lho. Yen aku ndredeg ngene ya mbok. Harus yakin. Iya yakin. Mas jan sujune. Anu, arep wudu apa piye, Mas? Tak biasok kowe kok masamu. Kowe iki wong ya dudu padasan ya kowe iki. Ayo kaya wastafel kok ya, Pak. Kacane kok Wastafel. Keran kok e. Kerane diuter. Lah iki motive. Iki motif. Iki diuter-uteran keran. Heeh. Terus? Iki mancur. Niken kaya mudang ponakane. Ya ngangge bawa napa anu, cahayu apa tembang kekinian? Nah, Kita bawa dulu. bawa dulu. Nah. Apa? Bawa sambung Wanci Dalu ya, Pak. Oke. Ceritane iki awak dhewe iki sambunge ning Wanci Dalu tok. Oh. Soale nek awan model kaya uncek iki terus rengenge panas sih.
Dadi kepanasan metune lek bengi tok. Oh nggih. Kancane Ini kan siluman to, Pak. siluman kelelawar dek. Ya, buat dulur-dulur, boto Sida Mulya. Sik. Ah, sawe lho. Aku buka catatan. Iki lama. Catatan, Mbak. Ucap. Awas. Ayo cepetan, anakku salah. Nangis. Golek. Anak-anak apa ora tau dimiki kok anak. Anak kok idamane mek mik tok Lho lho. jenenge anak ya mik. Ya kudang lah paling ora. Kudang terus anake prayo ngelak. Apa? Oh alah. Sik. Mataku kok wong Iki apa to ya? wis ora apa-apa lah. Tibake cah iki ya enek rambute ta. Ora apa-apa kuwi topeng kekinian kuwi. Nah, blangkone tetep digawe. Blangkone gaenen. Nah. Ya. Kita ngimpenmu kaya kuwi ta ning ngimpenmu. Ya kaya kuwi persis. Ya Allah Pak Nardi kok nanggap cah kucluk lho Mas aku. Iki modelku kaya ngopo to? Aku ora roh apik ya iki, apik. Kurang ngisor. Kurang medun. Ayo joget sik. Awas gocakno. Lek gocakno lek. Lek Wis ning kene ae. Kok aku medhoke to, Ken? Ning ngisor keplinyak. Lah ora aku ngisor ae. Ya wis kene ayo. Kene. Ayo piye? Medun ayo. ora apa-apa wong Kok kuwi. mbok banting aku. Ora. Ora niken ki halus kok. Wah lumayan. Ini kita ora saben wong lho. Mama, ditep anake sik ya Mama. Ya, Pak. Heeh, ngene. Pak. Iki jan rumah kan iki bahan cempolo kan iki. Cempolo. Lah kok banyu to kowe nguyuh ning geger to? Keringet, Pak. Keringet to kowe? Banyu. Nguyuh kok ning geger badan ku. Nguyuh ning geger. Tibake. Kaya bayi nguyuh geger. Lah kok pukul-pukul. Iki modele piye to, Pak? Aku ora dong aku. Oke, apik lho, sesuk dipoto ya, sesuk dipoto. Cek iki kurang medun iki. Ada jenggot. Apa? Janggut. Wo janggutmu nang tak geretku tak kira lek Biar tenanan ya. Ayo. Ya, dibawani kowe sing menghayati bawane. Kowe puisi Jawa ya? Nggih, saged-saged. Oh, to mok jelasne bahasa Indonesia ya kenek bawane niki kan basa Jawa. Sak larik mboko sak larik. Yo. Pelit. Piye to kok pelit iki piye to? Lah eman nih. Eman pura pelit. Iya ning nganggo cengkok puisi pelit. Ngono lho. Oh alah. Nah, rada maju to, rada Kan maju. puisi to. Heeh. Lala apa? Yayi wis akrami. Bahasa Indonesia. Adik udah bersuami. Weh. Layak batin lu sandal idun mau ilang, baik dicolong uncek lho. Punti. Lho kuwi sandale sapa kuwi? Lah ukurane mekur 3,5 kuwi. Mungkin kula. Lah iki lek sandale adikku. Lah malah adik niken iki. Iki ukuran piro? Ora enak ukurane. Aku nek nggon toko mong anu ndudingi tok tumbas niku aku ngono tok. Lah terus ngene iki tukune ning gone anu nggih toko anak-anak biasane. Enggak nek toko besi. Mosok kuwi nek toko besi enek iki. Enten. Dian. Terus jelasno tetep nganggo puisi ya. Siap nggih. Nggih. Mau gawe topeng kowe malah gila dhewe ta kowe. Iya ta. Kowe gila dhewe mau gawe topeng kaya ngono kuwi. Ngopo kowe kok nangis ngopo? Ngompol kuwi niken. Nguyo. Nguyo. Iya, Pak.
Sing ngompol iki kudune sing cilik iki lho kok sing gedhi kok Aja ndang. Lah saya randang aku piye? Aku pengen ngrungokke ngerti raimu lho. Wong ora etuk nonton. ngerti wajahe ngono kok rai. Lah nggih wajah kan yo rai yo. Aku ini kan sawang suweneng lho, ini kan seneng. Lah kowe iki jenenge sinden lho, disawang wong ora gelem nang kebon kono. Temi kene wae kok. Kok iso. Wah disawang ora etuk. Sinden kok ning kebon kok ya. Lah go sawang-sawangan disawang ora gelem. Ayo. Kowe atine guyu ki mergo irunge dhek ning jangkut. Aja cek lho. Enggak wae, aja wae. Wes ning kono ae. Ya. Kowe engko lek nakal tak waplok lho, tak kaplok. Bacok lho, bacok lho. Wes lentik. Malah bacok. Aku. Ya. San engkang anggarama. Kok Ken? Umpama aku yang garwa. Ini aja mok terokne kuwi guyune Niken mergo nyalang kowe kok. Ya Allah, Niken iki topenge sapa to nduk ki mau? Lah kula Lah. medhokes lho, Pak. Lah Niken kon ra guyu piye wong wajahmu kaya marmut lho Le. Kok kono ki irunge pas mentol ireng ku lho. Wah. Nah. Lah kowe gedange. Ya tak bacok aku gedhek kekrek. Tak suhu ampluk. Lah napa wong Aja kekrek to. wong dikaplok kok. Ora maksude Nah kene, rene. dipoto. Gak ati gone apa? Dipoto nggih status. Wes kowe tak foto. Wah, Nah wis seragame Cakra Budaya. Nah ngono. Wes Kene. pas. Kene. Nah, fotonen kan. Hei, rumah aku. Kayak bingung nggih status ki kok. Ya Allah. Gusti. Iki malah kaya film Monkey King lho. seneng ya. Mas aku. Engko aja lali. Wite gedang kuwi. Ketok. Diketok. Aja dikekrek tak wetak rumah aku. Ya. Niken kaya nemu topeng barang. Apa to pengene kok jogete kon ngene. Jogete halus. Nah, ngono lho, halus lho. Satria lho, bilang srisik. Nah, halus ah. Das-dasane ngene lho. Aku malah kelingan ngopo? Napa? Aku mau isuk. Heeh. Nanggapne adekku kemudi kethek ya persis kaya iki. Kowe berarti tekomu ket isu mau berarti kowe. Teko ning Kediri ket isu mau ngene Niken mung kowe. Nyati iya lho, Pak. Golek ceceran kowe. Golek tambahan kok. Ora trimo bengi iki. Nggih trimo, jane sisan lakune lho, Pak. Aku badanku Bang Bayi melengi nyisih lho, melengmu nyisih ning tengen tok lho. Rumah aku. Ya karo tung dlang halus lho kaya karon sih. Nah, tung dlang tak danding tung tak keplenyek. Tung dlang danding tung plenyek debok. Tung dlang tak danding tung keplenyek telek. Aku tak ITT kapan ya aku duwe wayangan pelawake uncek ngene ya bengi iki. Sanggih antenge ora umum. Ya terus kudangan karo ayu. Ayo, Ken, terus Ken. Kuwi kok nguyah tenan iki cah kuwi kok. Ora usah rewel, kakak ben nembang, kakak Niken ben nembang. Iya, Pak Dik. Adik Mikdot ya, Mikdot. Nggih, Pak, Adik nggih, Pak. Mikdot ora usah anu Mikdot. Iki topenge sapa to? Ya, Dok. Peran. Cengingisan. Ana Paranono. Kakak Paranono.
Aja ngali ya teko uripku. Ya olehmu kebangetan men Mas aku. Kon ngalih tekan uripe kono. Berarti kowe kon mati ngono ngawur. Mesak aja diganggu kok. Prandeni maksa Kowe nek dijane turu lho kowe marane iki. Turu apa nyawang to kuwi? Nyawang, Pak. Oh alah. Aja nyedak niken kok malah kemekelen. Jaba Kang Masuka Tas ya, Le. Sekolah ya, Le. Sekolah. Iki kacune digawa kacune. Budal sekolah. Aja lali kok dibuka bontrote nek nang sekolahan karo bu guru ben ora diseneni. Nggih, Pak. Golek wayah mangan ora oleh njaluk panganane kancane. Nggih, Sing Pak. gregetne kok nggo mangan kok omah ning sekolahan njaluk panganane kancane. Padahal nek sekolah harus entuk MBG. Lah iya. Mak aku mau mangan MBG mules wetengku. Lah nyang apa? Mbah ra enak. Oh, MBG ki apa ta? MBG mabuk. Ora cetha ya. Ayo ta sambung rasa. Lah mbok ayo. Lah ngengkel. Ayo tok sambung rasa. Lah mbok ayo. Lha kok karo tase gedhi tas. Apa gaduk? Ya sak gatuke. Nanging wanci Jan bocah kok leh ayu ne ra ber. Iki umpamane bojo kono tak dol iki. Kok didol piye? Dol suarane ngoten lho, Pak. Ya ora iso. Pamane aku rabi ya sanggagae iki wis ora nyanyi neh. Kudune kamu bisa memuliakan istrimu, ora malah istrimu bukan kerja. Ngono kuwi jenenge laki-laki tidak tanggung jawab. Heeh. Ngono ki sapa? Kae to. Lho kowe iki lho, lah iki anakku kok. Alah jenengan ki nggih sok ngandani. Suami ki kepala rumah tangga harus bekerja, istri di rumah. Lah Iya, ngopo kok bener, bojone Kak. dadak kon melu ya An? Sapa? Garwane jenengan? Iki ta? Nggih. Lah kita jak iki mergo nggih percontohan. Percontohan apa? Wong lanang sing setia karo bojone ndene dijak. Alah padune ya wedi ya. Wedi piye? Heeh, Le. Kok wedi kok piye? Lumas aku apik. Bukane lek semu bukaan. Topenge nek bayi metu ya lambene tok lho jan. Men. Woi, Batman. Tanana ingkang rupeda Tanana ingkang rupeda ngunta tresna nadyan mung srana piranti. Ken. Alam. Iki terusno ya. Terus? Aku tak pamit sik. Ning ndi? Aku wis disangoni ya ngene. Aku tak pamit. Lah kene gorene tase. Hei. Ora iso. Awur ki nyawane wong sak rombongan ning kene ya. Rumah saku gak aku bocah kok aduh. Iki sampean umur piro Cah Bagus? Kula kelahiran 2015. 2015. Lah kok wis jenggoten. Jadi 2015 kok wis jenggoten. Oh uripe kebrangas kok, Pak. Rumah saku. Entekno, Nduk. Gambarmu tangkone mbok tinggi to Le, ame digawe aja sak sire dhewe ngono digawe.
gawe glakoni. Nggih, Pak. Anu nduk tembange tetep niki nggih. Nggih. Diaturke dulur-dulur sing mboten pareng rawuh mboten kesupen menika Pak Nardi sekeluarga. Nggih. Juga mboten kesupen tamu agung sing mboten pareng rawuh. Juga pepundhene awake dhewe engko tanggal 16 Januari ade sowan Pondok Pesantren Al Badrul Alaina. Abahamu ya rawuh dalu menika. Berkahi Pak Nardi nggone tasakuran Jaya Mulya dalu menika. Matur Kok suwun. diaturke Pak Eko Mugiono kowe kon buka WA-mu karo Pak Eko. Cek uncek. Oh, bukaan WA-mu. WA-mu lho bukan. WA-mu lho bukan. WA napa? WA-mu lho. Mau Pak kula ora rangkepan kok. WA iki. Lah nggih WA aku to. Maksud- WA aku ora rangkepan iki kon buka ya. WA HP ku lho. HP Oh. ngerti Pak HP. Chat WhatsApp. Chat. Oh, Maksudnya Mbak. kowe iki di-chat karo Pak Eko, di-chat, Oh. di-chat wajahmu, di-chat. Ben sambung. Wanci dalu. Yen Cahayu. Sing gedhe Pak. Coba kaya ngopo? Joget ana tak bagus. Mas papujanku jejantong hatiku sambungku mongten cedalu ngrobit dasaremu kalauan garamu Kang Mas Kang Merak titis saking murih lestarine ati piratine tanan ingkang rumit ya Bayang ono, bayang kaya ngopo. Ramoe atiku iki yen banjur ngilingi bocah telu iki Popo tenan sida hati setelan tika Upama karo niken cah telu dikanthi, kowe apa ya gemati? Ya kudu gemati. Oh, cah telu ki sapa ta? Sinten mawon to cah telu niku? Lha ya, cah telu tak kanthi ki maksude anake niken upamane. Umpamane. Iki Nggih. sambung wanci dalu ki sambunge men bengi tok. Ngono. Nggih. Terus niken kuwi ndek anak telu. Upamane. Umpamane ndek anak telu terus ora ndek bojo, ngoten to? Heeh, terus kenal karo kowe. Nah. Kowe bendina chattingan, kowe bendina WA ora tau gawakne apa-apa. Ngono. Upama niken nggawa anake telu kuwi kowe apa gati? Ya gati to, Pak. Gatimu karo niken mau karo anake. Ya karo anake. Lho berarti karo niken ora gati. Ora. Lah nyang apa? Oh, kanca TPA karo anake kene. Mas aku malah kanca belajar Kowe kon ngupen anak telu ya. aku ya. Minda boya yen nasib urip lan nandika Ya. Jaran lair putri Solesta terus bisa nyurati Sambung pasti dalu. Langsung cek. Ya oke suara saka niken. Salindri. Kantor Bos Tanah Tania Jaya Bi. Oh nggih. Bos Maris Sugiono Surabaya. Oke. Pak Inanda. Ya. Tolong. Bila Pak Eko Mugiono. Boten kesupen abahmu sithik aman saking Kulonado. Pak Nardi. Mulya, mulya. Sambung wanci
Sing joget Uncek, sing nembang Niken, sing ibot Agus. Jan. Sing senggak no. Wah, jan. Gayeng. Terus. Mendah boyo. Tuh. Iki mau tembangnya apa, Nduk? Sambung Wanci Dalu. Menika lagu karyane Pak Sukron Suwondo. Nggih, diaturke karo Niken untuk mek ngrungokne karo joget. Iya. Lho, kowe kok lajeng pripun lho? Iki masamu nanggapne kowe apa piye kok melu joget iki lho? Heh? Iki nanggapke penonton kok kowe melu nyawang melu ngrungokne. Iya, wong papahmu ya wis dalang ket sore mau bar iki berlimbukan ya jek anune. Pengramit ya wis nabuh wisan. Sinden-sinden wis nyanyi kabeh, aku ya wis nyanyi sama trimo men joget tok. Men joget tok iki nanggapke kowe. Lah iki lho, nabuh ora ana sing jogeti ra gayeng. Masa ora do semangat apa meneh Patrick. Apa lho? Patrick lek mbok jogeti ya ora semangat. Ora semangat. Lek tak jogeti sinden-sinden ya semangat. Oh, ngono to. Dadi kowe timbangan Malah linggo. Ya Allah. Wong iki atur panglipur kok nguntuk ya ngadeg ora diaturan. Kancane anu kok iki ning mburi dalang lho kowe iki gegerku ra ketok lho kok mburi gegerku ra ketok. Lah iki apa pothok ra peneran to? Golek nggon sing penak, golek nggon sing apik. Komposisine iki. Apa-apa ya Allah kae nutupi kotak iki lho, nutupi kotak. Iya nutupi kotak, percuma ngene iki terusane nek. Alah, boh. Wong nek Titi kok ra peneran. Ngomong ra peneran, ngadeg ra peneran. Ketoke uripku ki ora peneran tenan ya. Aku bersyukur. Syukur. Syukur. Bersyukur. Lah iya. Kok syukur kowe ya? Ya bersyukur. Syukur karo syukur ki beda. Bedanipun? Ya jal kowe ngletak kok ngletak kowe lungguh wis lungguh ya. Mas aku iki mau tembange sambung Wanci Dalu. Cobi Cahayu pundutanipun sing aku andalem Soibul Bait penjaripun Pak Nar. Pak Nardi Narto Sabdo. Pak Nardi. Ngersakne ana. Napa wau? Warudoyong. Ana meneh sitoke pundutanipun penjanipun menika katresnan sejati. Nah, Warudoyong. Cahayu, manut panjenengan. Warudoyong sing nika to, sing tayupan nika to. Warudoyong mencelok ning kuwi walang kekek. Warudoyong ning pinggir kali. Ayu teno deblong saikine kok tambah gedhi. Kowe iso ta kuwi? Mboten. Lah ngono tembangno engko. Nah, niki ben tembang tresno sejati, katresnan sejati. Pundhutipun Pak Nardi diaturke sedaya kru saking UD Jaya tresno tekane mati, Papa. UD Jaya Mulya. Oke.
Apa kuwi tresna tekaning pati? Sanes katresnan sejati. Papahi piye? Ya Allah. Oh, tenan to, blawur tenan to. Salah ngeloke. Apa to judule apa? Tresna tekaning pati. Aku mau muni piye? Katresnan sejati. Kuwi kleru. Lha mbuh. Sing bener Tresna tekaning pati, sing bener. Lah nggih jenengan kleru. Aku muni piye? Jenengan muni katresnan sejati. Lah kleru kok terak-terokne iki lho. Wong kleru kok mak terokne iki jan mantan. Engko ya ora beneran meneh. Wis manut ngono Enten ae. tresna tekaning mati kali LDR, Bapak. Nah. Oke, ha niku manut panjenengan diaturne. LDR sing langgeng dayane rasa, Mas. Langgeng dayane ngrasa. Niki sing diaturke sing dhisik sing ndi? Nah, sing dhisik LDR ladrang po. Kuwi mau LDR ki ladrang to. Ladrang nek tak tung. LDR mawon nggih, Bapak. Oke. Hah? Rada alus ngoten. Oke, Tresna LDR. tekaning mati. Katur Pak Nardi. Layangan rada kasar ngoten. Oh ngaten. Nggih, diaturke buat Pak Nardi sekeluarga ya. Ya, LDR langgeng dayaning rasa. Ngene iki lek sing maca uncekne ya rusa. Masane Mbah Marijan ya rusa. Ya, Nduk.